Lho lakon iki ngono kuwi. Dong. Nabi Yusuf yen dikhianati dulure, dihapusi cemplongne sumur. Akhirnya ketemu rombongan numpak unta, didol dadi budak. Ngoten lho. Bareng dadi budak wong ganteng pol. Ganteng pol. Putrine raja kesengsem. Ngene nggih. Sing niku dadi sabab yai Nabi Yusuf malih dadi pejabat dadi perdana menteri. Kok iso? Yo ngono kuwi lakon. Halo. Biyen Nabi Musa bayi dibuak ibuke, lebokne kotak dikintirne ning halo. Dikintirne ning Sungai Nil. Ngene napa nggih? Tibake pas bojone Firaun dolen nang kali nemu kotak kuwi ana bayi ganteng dirambut karo keluargane Firaun. Akhirnya iso mateni Firaun, menang rajane ganti nabimu Musa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Monggo para rawuh diparingi napa mawon panggah ridho. Sopo ngerti niku namung bagian dari cerita panjang neng ngisor sik ra apa-apa, sing penting akhirnya arep mati husnul khatimah. Allah marzuqna husnul khatimah. Allah marzuqna husnul khatimah. Allah marzuqna husnul khatimah. Ma'anai li syafa'atil uzma min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Muga sedaya niki kula barang diparingi husnul khotimah angsal syafaate Kanjeng siji. Nomor loro sedaya niki mesti wonten hikmah. Napa kok tiyang dereng digawe sugih? Iso-iso lek sugih tiyang niku malah ora salat. Iso-iso lek sugih malah wayuh. Melarat kene hikmah lho. Alhamdulillah bojoku ora wayuh sebab melarat. Lamun sugih kira-kira wis rabine, ngono lho. Alhamdulillah aku ora dirampok, ora gablek apa-apa. Tanggoku sugih winginane dirampok dipateni. Alhamdulillah melarat selamat, ngono lho. Berarti kandhane kok ngene apa nggih? Nggih. Sedaya wonten hikmah. Alhamdulillah anakku digawe rada goblok. Tanggoku anake pinter-pinter, ana sing dadi dosen, enek sing dadi menteri, enek sing dadi apa, tapi uripe soro. Anake pinter-pinter enek sing nunggoki wong tuane. Sampai wong tuane lara nemen lho, ning jeding berangkang dhewe. Ngliwet-ngliwet dhewe. Tiba-tiba itu anak pinter-pinter rapenak. Anakku rada goblok titik dilalah kuliah ra lulus. Daftar sekolah ra lulus, mau ngaji ning langgar kene karo tukang adzan, sore mulang TPQ, isuk bantu ngarit, bengi mijeti aku. Alhamdulillah. Neng jedeng enek sing nuntun, klambi reget enek sing ngumbah, panganan enek sing ngliwetne, penak duwe anak rada goblok. Lho, tenan lho. Ya cara anakmu pinter, apa gelem ngopeni ngono kuwi? Enek ora anak dadi dosen, anak dadi menteri panggah gelem nyawi ibuke. Enek ta? Ora enek. Sing gelem nyawi ibuke ya cah ngantang kuwi. Pilih ndi, dia anak pinter karo rada goblok. Panggah ridho, ngono. Paringi anak pinter ridho, muga-muga manfaat ilmune. Diparingi anak enggak pinter panggah ridho, muga-muga ana hikmah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh kadang-kadang jenengan ngertos tibake pangeran jan luar biasa. Napa?
Ngerti anakmu sing bodoh kuwi sing manfaat. Ngertine lek wis tuwek. Dua anak loro sitok pinter dosane UGM kono. Mok telepon, nak ndang ngono ibu loro nemen. Aku sik repot ibu, sesuk nguji skripsi, sumben rapat kali Pak Rektor, sumben malih ditimbali menteri. Kapan nak zaman mulai rong minggu kas, mbok selak mati. Sing pinter kadang ngono kuwi. Lah sing anakmu bodoh ini sewu, ngene wae, gelem nuntun ning jeding, gelem nyewoki, gelem mbah-mbah, gelem godhokne banyu anget, gawe siram ibuke. Saman loro nemen medhek kelap-kelap didik kula-kula. Nyawang anakmu sing bodoh ning sandingmu maca Yasin. Roh saman arep sekarat, anakmu krungu sampean nang kuping Bu Allah, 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 la ilaha illallah. Wis sing nuntun anakmu sing tukang arep lho. Kandhane dudu anakmu sing dosen. Sing dosen repot. Pilih ndi kira-kira? Pilih Ridho. Tidak hanya situ. Wong jenenge cah ngaritan cah desa prigel ndang tandang. Roh kuwi bapake dhewe, roh kuwi ibuke dhewe, tandang ditusi dhewe. Jenenge Pak Mudin nek kursi Fatih bantu tok. Pak Mudin aku pengen bekti ning bapak ibuku. Terakhir iki aku nyekel jasate bapak ibuku. Tak jaluk aku sing ngedusi. Ngono iki lho anak cak ngaritan. Cak ngaritan sing ngerti agama. Cekap ngedusi ngafani, adus wudu ngimami sholat jenazah. Apa nek sholat jenazah diimami anake dhewe? Ya kuwi jan Masya Allah. Dan Masya Allah sampai ten kuburan diadani dhewe. Mantun dikubur Pak Mudin nyuwun sewu kula mawon sing talkin ditalkin karo anake dhewe. Wong-wong padha bubar wangsul piyambake tetep teng mriku hataman Quran sampai sore. Disangokne ibuke sadurunge takoni malaikat mungkar nakir. Ngono ki lho barokah duwe anak. Duwe anak ngaritan. Pun pasrah mawon nggih. Sedaya mesti enek hik. Lah aku digawe lara untu apa nek hikmah enek. Kula bobot kula winginane niku sekitar 80 pinten. Alhamdulillah pun sekitar 2 minggu luwih niki kula sariawan. Ngasek saiki yo panggah sariawan. Makane rada pilo-pilo titik. Tapi wayah mesem yo panggah mesem najan sariawan. Mung mangane rapate iso akeh. Wong kula teng mriku tekoe karepe kondang mangan. Kula alasan aku tas mari mangan. Padahal sariawan. Kula nggih mboten grundel. Mung mangane ra iso akeh ngono ae wong sariawan. Turu yo ra iso jenak wong sariawan. Napa hikmah? Winginane tak timbang karek 70 sakmene kilo. Lho ngene iki lho. Dadi sariawan obat diet sing paling manjur. Rasa ngangge obat. Nggih ta? 2 minggu wis mudhun 5 kilo luwih. Apa enek obat liyane sakliyane sariawan kaloro runtu? Ridho mboten? Diparingi lara untu ridho mboten? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kadang wonten tiyang jaler para rawuh oleh musibah niku Masya Allah kepalu ketutu. Napa kepalu ketutu? Oleh musibah tumpuk-tumpuk wis. Tanggal tuwek, untu loro, duwe entek, bojo pure, diusir mara tuwa, jan. Piro iki? Tanggal tuwek, duwe. Mana-mana? Tanggal tuwek,
duwe entek, bojo pure diusir, mara tuwa loro untu turu langgar gendenge trocok. Tapi sesekali kudu ngalami ngono kuwi. Turu langgar bengi gendenge trocok, singklonge akeh. Kepeksa para rawuh turu ra jenak mangan ora penak. Saat itulah bengi jam 1 wudu terus lungguh madhep ngulon salat tahajud 2 rakaat terus wiridan Allah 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 jadi Gusti Allah ya iki lho sing tak enteni. Kapan maneh sama nyebut jeneng kulek gak tak wehi loro utuhe. Oh dapurmu tak wehi enak wis dolan ae. Nah, sesekali tak wehi iki ben nyebut asmaku Allah. Akhirnya Allah ridho dosane disepuro kabeh. Ana hikmah ora loro itu. Makanya Nabi ini kulek dawuh la yazalul bala bil mu'min hatta yamshi 'alal ardi wa laysa 'alaihi khati'ah. Lek ana wong mukmin terus-terusan kena musibah manahe ridho suwe-suwe dosane entek blas saiki mati dalam keadaan randuwe do pilih ndi diwe suki apa diwe musibah pilih ndi pilih ridho. Sampeyan melo Marzuki lho. Marzuki para rawuh punya tekad diwe sugih ridho, diwe enggak melarat panggah ridho. Hah? Sugih ridho enggak melarat panggah ridho. Benar loh? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kurang dikit meh mari sabar mawon. Terus ngeten wong sakmene iki kawulane pangeran kabeh. Kabeh berhak njaluk. Kabeh berhak ndonga. Dan dongane ya beda-beda sesuai dengan kepentingannya dhewe-dhewe. Dino awan niku wae utawa sesuk sing bakul krecek gawe kerupuk. Ndonga ya Allah nyuwun panas kangge mepe. Kangge mepe kerajaan opa. Tapi ada juga jamaah Gus Mahun niki sing sesuk waya angkler tandur Daud mopok jaluk ya Allah nyuwun udan, ya Allah nyuwun udan. Serahne pangeran Gusti sing jaluk panas kuwi jamaahe. Sing jaluk panas kuwi torikoe Qadiriyah Naksabandiyah. Sing jaluk udan kuwi mau torikoe Qadiriyah Naksabandiyah. Sing jaluk panas yo jamaah kene, sing jaluk udan yo jamaah kene, sing jaluk panas kawulane pangeran, sing jaluk udan yo ya kalau kawulane pangeran. Lamun tibake diparingi udan sing gawe krecek aja nesu. Sebab pangeran maringi udan kuwi ngijabahi dongane kancamu. Halo. Lamun dina iku diparingi panas sing sesuk arep angkler aja nesu. Sebab pangeran maringi panas kuwi ngijabahi dongane kancamu. Lan iso uga kuwi calon besanmu barang. Jadi rasa nesu kene dijabahi alhamdulillah, kono sing dijabahi rapopo kono yo bolo dhewe kok. Dil ora kena kawula Gusti njaluk panas. Gusti Allah jawab, "Sik aku mene udan sing njaluk udan yo kanca, gak kudu aku sing dituruti, aja kono." Lah kuwi piye? Menungso kok ngatur karo menungso kok wani ngatur karo majikan, ngatur tengene Gusti Allah. Ingkang terakhir hadirin hamakumullah, monggo nderek piwulangi pitedahe Kanjeng Syekh
Abdul Qadir Al Jilani radhiyallahu anhu ingkang didhawaken dan kitab manaqib terus pun didhawuhi idza ja'at kal balwa fastaghil bis sabri wa idza atatkan na'ma fastaghil bis sukri wa idza aradta a'la min dalik faridha wat taladzud. Nek sampean oleh ujian musibah sabaro, nek oleh nikmat sukses syukuro, nek pengen derajat luwih dhuwur maneh boh oleh nikmat boh oleh musibah manah panggah ridho loro untuk dinikmati sehat yo dinikmati kuwi lho sing derajate dhuwur. Sakderenge kula mandhap sekedar tambihat pengeling-eling satu menyangkut wudu kadang tiang tangi turu mripate sik blobon tangi turu teng lambene mriki enek intipe iler garing niku lho. Nah kranten blobok niki ngalang-alangi banyu wudu bagi siapapun yang tangi turu gek sekirane blobok sadurunge wudu wajib diraupi sampai resik raine intipe raine ilere raine intipe raine bloboke lagek diwudoni. Kok tangi turu langsung wudu sak marine wudu tibake bloboke sing ngetel teng mriki berarti wudumu ora sah sebab titik sing enek blobok emang ora kacapan banyu wudu dong. Mbak-mbak ibu-ibu sing mari dikwade mari diwisuda mari dadi manten pedake kandel dengkule kandel lipene kandel sidone kandel kuwi ganggu banyu wudu kuwi garakne wuduke rasah. Carane lek pengen sah raupi dhisik karo sabun sampai resik lagek wudu dil. Mbak-mbak sing tangane dipitek dicet kuwi ngalang-alangi banyu wudu. Lek pengen banyune wudu piteke cete kudu diilangi. Lamun pengen mewarna damel hinak mawon apa genane damel pacar mawon ojo ngangge pitek dong. Bapak-bapak sing nyambut gawe teng bengkel kena oli kena blendet oli kukune ireng teng kuku kuwi ireng blendete oli lho. Uli niku lemah iso nyegah usulul ma iso nyegah akhirnya ora kacapan banyu wudu. Bagi wong lanang sing nyambut gawe teng bengkel kok kukune ireng umban dhisik resik karo bensin lagi diumbah karo banyu terus beda irenge petani. Lamun kuku sikil kuku tangan ireng kuwi irenge lemah kuwi banyu iso nres resep wudune panggah sah dong. Pengen terakhir masalah wudu kok ngangge bangkia niki bangkia wis tinggi delamaan ini ngidek bangkia terus ngumbai sikil biar ngono tok kuwi rasa sebab sing kacapan banyu mungkin kene tok lah delamaan ini turu. Nah kangge sing wudu kok karo ngangge sandal ngangge bangkia mbasuhe niki cepoten digrujuk ngono lho. Lah kadang bocah cilik tinggi biar mlayu. Kadang lek bocah TK digambyur teko ngarep tungkake garing. Lah kuwi niki namung ngeling mawon eman-eman kita wiritan dawa kesel sampai lambe ledek tibake ora sah ora diterima sebab wudu keliru. Kapan-kapan kula sowan pengen ngelingaken
sedikit kesalahan tentang sholat, tentang takbiratul ihram, tentang akad, lek akate keliru engko badine dadi riba mboten halal di tedo. Mugi-mugi diparing umur dawa saged sowan dhateng panjenengan sedaya. Dongaaken kula sak garwa kula diparing kiyat nyepeng amanah mimpin NU Jawa Timur, sebab bodane gede kula tas digodho karo dhuwit 1 miliar. Wah, dhuwit 1 miliar. Ke iman kok dituku karo dhuwit 1 miliar. Alhamdulillah ora mempan. Didongakne wong kepung. Diparani teng griya. Diparani teng griya tambahi bodane dhuwit 8 miliar. Nggih. Tapi ra oleh nyun sewu, ra oleh jelasne NU, ra oleh jelasne Ahlus Sunnah wal Jamaah, tapi oleh duit 1 miliar. Pilih iki. Tunggaken nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah.